Halo, Rumah, itu rumah. yo. Hujan deras yang. Terus piye? Alah, mesake ayah. Hujan deras koyo iki. Ya kene udan terus. Heeh, padha kene mau ayah buat telepon kan kene hujan deras. Yo, pasti enak Mas. Alah, mesake ayah, yo. Kowe nak aku tekan Semarang wae rak wis, yo. Kalau saya mama piye lah, aku manut mama. Handphone rono saiki yo, aku rono saiki. Ora usah ra wis yang hujan koyo iki. Ya wes, aku manut mama yo. Iya sayang, Lah aku wayang rene, aku beline mikirke balike, mesake nyong. Aduh. Aku wis turu aku iki. Aku wis layake aku turu. Heeh. Soalnya sesuk itu mau besok, lera mau besok sih lah masalah. Lah iya, mesake ayah sing sampe besok ya. Ayo. Ya wes, apa anut mama? Aku ya. Heeh. Apa anut mama? Iya sayang, wis mlebu esuk kok. Engko malah nang kene kuntelan kok jam 2. Meting jam 3, ora penak. Ya wes, anut mama wae lah. Aku tak turu. Engko paling repu aku tekan kene yang. Ya. Ya wes, pokoknya sehat-sehat tuh mama. Amin. Sering bersyukur, harus sering mama. Ya, Iya. aku sayang mama. Iya, terus kok iku dane kok ya. Ya. Assalamualaikum ya mak. Ya, Waalaikumsalam. Hati ya, ngono balik ya. Ya mak, sayang mama. Nah, Nah. Yo. Wah. Iya.